Biar tak apalke ngono. Iya, diapalke. Tak apalke arep tak nggo ratu kembar. Oh iya. Napa? Wong budhek loro kuwi mau. Wah, rungono kuwi dalang rungono sing ngakoke jejer ratu kembar no. Yai Prabu padha kaniraja sak pratamu. Weh, lah dalah sinten ingkang wantun kaliyan panjenengan? Wis, kuwi sing mumet ora mung dalange, penonton mumet kabeh. Tenan. Kok nek budek tenan kapok. Ya ora kok ya. Tak tekani, Pak Sena pun dahar. Lah aku mau wis metu e ngono. Nek ngono tenan piye? Emah. Oh. Ya sakarepku cangkem elek. Lah kok elek lho? Lah kok muni metu? Lah sok metu ora? Metu kok omah maksude. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya. Metu kok omah ya iso. Mayo metu apa?